Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula tak takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dume dadi ratu galak. Tangger iki kowe saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho, ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki lho, men aku marem lho. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa Jawa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas kok kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu ae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sangunek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhiangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos, mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara pekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Wong sabar kok. Ora sabar ana ngene iki. Ora wedi kok sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak enek iki. Ya. Aku ngelih to. Lah ya engko gampang. Kanggo bengok-bengok sedhela wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan orang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki iki Bali. Nun, saiki iki Bali. Bali piye? Ora samboyong Pandhawa, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang tenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jan piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkulmu ora. Cangkeme ora. Wah. Ngono kok ora wedi karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estakaken dawuhipun. Para parswaning jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa.
Cecok kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Bong, nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Tru. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima, Tru. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku urung raup to. Hus. Prabu Baladewa. Iye. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Wis ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ana sero volumeku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora donge kok dane nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kowe kok iso ngonekke bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke nang Widara Kandang. Diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbaya sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora gara, ya, Tru? Heeh. Wis bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut.
Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan wae. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh disantet kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepiro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nate. Metu Jawa. Gelandang negara regane Adipati. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Sumawana Bagong ingkang sowan wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu jagat pasisaning Bathara Wayaktur jagat kaleresan Yai nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika Panakawan paduka Yai Prabu menika abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa paduka Yai Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajaipun ngemu wigatos. Koko Prabu, nggih. Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Panakawan Petruk. Lha iya, pun Kakang nggih wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandhake yen to Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing atase munggah kraton kok ming nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok, sak piturute. Apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng Panakawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karang nggih nganu kudanan terus kula pepe. Lah niki wae dijakale Petruk terus langsung budal. Wontene nggih nganten niki karang wong ra duwe sinuwun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arep sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho la iya, aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih nyun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandhani nganggo ingkang jangkep. Nggih nggih, ngestakaken dawuh. Yai Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk. Dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae, paduka Yai Prabu Gedang Legahi Bawa Leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan Praja Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep ngarsan ingsun. Padha rarja sak praptanira Panakawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabi tinebene Kilodoni Dumawahing Tawang Towang. Linepatna ing tolak manu sinuwun. Lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula. Mila menawi wonten kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Panakawan ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Panakawan Petruk prayogakna. Lho nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka
Amawa ana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong Prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kantong bolong padha raja sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampan ana Petruk. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripe. Ponokawan Bagong padha raja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong. Pangestuku tampan ana Ponokawan. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Ponokawan Petruk padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampan ana. Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Petruk, dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampan ana. Nun inggih Bagong, dalem Den, slamet tekamu. Pangestunipun wilujeng prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi Ndara. Ponokawan Petruk Bagong padha raja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Ponokawan prayogakna. Ponokawan Petruk lan Bagong padha raja. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakna Ponokawan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ngabdipun Petruk. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Monogagi matura. Sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendara? Sampun marangaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake, matur sembah nuwun. Namung sakderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sapa paduka Sang Nata. Menawi wonten cewek ing ngatur diagung pangaksami jer kula menika namung Ponokawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami Subasita langunggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan. Mono diage matura Petruk, matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi dados ing kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku mung mogok-mogok teng ngajeng griya, mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kalih Gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeke apa to wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, Pak, eneng apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, nek bapak kuwi duwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Merga sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo Gareng karo Bagong tok gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petruk, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kulawargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko merga kula nirokke suwantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi merga aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngatetengen ati suci pepayung budi rahayu. Iya Ponokawan.
Aku momong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Andilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tyas, bagya, mulya, gemah, ripah, loh, jinawi, karta, tata, turaharja. Kawula uripe padha ayem, tentrem, matsinamatan, daya dinayan, tunggal cipta, rasa, karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semana kondhang negara ingkang panjang punjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya Panakawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondhang negara kebak katentreman, biyen kondhang negara kebak karukunan, ning saiki tontonen kawula Ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang Ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sakarepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Truk. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket karang para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya Petruk, nggih. Lah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Merga nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa. Ning Semar. Semar sing momong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembadan mujudake negara ing adil makmur warta tyas bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kathah-kathah kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrud hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman, ora ana rasa daya-dinaya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambimu di Pustaka Jamus Lima Sada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta.
Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Merga Pandhawa artak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa artak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki artine dening para pengarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut mbangun negara. Merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang angka kalih nglulusaken gegayanipun Bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Limasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro nggih. Wis rampung, Gong. Wis kare ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawa nganti Sinuwun Darmakusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Merga ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren, merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados sakmangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk, Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Kelimasada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye? Rasaku ki gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Tur apa ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Barep kakangku, ayo budal dina iki. Iya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem Den. Yen pancen bapakmu mbutuhke Prabeya, aja metu saka bapakmu. Madukara usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan woning praja Ngamarta. Petro, matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro, aku ya sarujuk. Petro, yen isih kurang Prabeya, yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka mathuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kepareng paduka tedhak dhateng Karang Kadempel benjang menapa menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Kelimasada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewo kaya rasaku, bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, Sinuwun Ndarawati. Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk, wigatosipun wigatine tanala kejaba nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelimasada. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelimasada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelimasada. Mongko rawuh luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus Kelimasada kinarya usada negara Ndarawati dhisik
samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petro. Oh. Gong, Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklastimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Arga ngapa e? Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Kelima Sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nunggu Wibawa Leksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sik matur, gentenan. Gentenan, wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Kong. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genake ndak rampung-rampung. Ya. Kowe iki goblok kok ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndwarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten apa-apa. Kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu Nalendra Negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, tetukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung Sinuwun. Nalendra Lenggah Siniwaka menika nuwun sewu, sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sakurawane, teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ke Taman Pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune Ratu Lumrah, ora Titis Dewa, ndak ora ke Taman Pegebluk. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok ke Taman Pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi Ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya.
Ratu niku nek gampang percaya morat marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan, nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedurungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedurungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggali babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya, ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa, niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngaten sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Ndarawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kadempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate mengargae rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus. Wah, sampean cilaka. Yakin niku. Kula mboten gawe-gawe. Manus maning jajalan sukertaning bawara iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewahi karo kowe? Dewangi terus. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku andi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedimbal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap Ndrawili kaya grojogan. Kowe wani nyes marang Ndarawati kuwi adikku lanang. Terus.
Wah aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dipeta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Alah denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanae karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula tak takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki kowe saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku kok. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki, Tru. Men aku marem, Tru. Emoh, oh setan iki. Ora gelem muni to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngila karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa Jawa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karepa dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu ae. Kowe aja gaya dumeh lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sangunek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos, mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar, ana ngene iki. Ora wedi lho sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak eleke. Ya. Aku ngelek to. Lah ya engko gampang. Tak nggo bengok-bengok sedelo wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan ora? Mangan urang. Oh. Glepunge tok. Ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki kowe bali. Nun, saiki bali. Bali piye? Ora samboyong Pandhawa, bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu,
ana Panakawan tak glandang tenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi ki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuh ing pusaka, ampuh ing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalu piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon mundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol cengkulmu ora. Cangkeme ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estakaken dawuhipun. Parap manusaning jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele, mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan lho. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Truk? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ala. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku urung raup to. Hus. Prabu Baladewa. Iye. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Nek ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih seru pokoke. Ana seru volumenku tak gedhekke.
Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Kuwi ora donge kok dane nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso nguneke bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke nang Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu nang Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbok sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane, duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Niku tenan aku ora goro, ya, Tru? Heeh. Bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sermu piye aku tak takon? Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh disantet kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepiro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nanti. Metu Jawa. Gelandang negara regane ngadepake. Ayo, iya, ayo. Gong, kok balik meneh? Aku meng nyaut cagak kuwi mau apa? Sek mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah nang kono. Yo. Dina bena ing ilodune dumawahing tawang tuwak Koko Prabu. Sepinten dedosan ingkang badhe kula sandhang dene kula wantun ngurmini dhateng sabda pangandika waduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma namung emang ing raos ingkang tan bangkit pinambeng bawanipun wiwit ingkang rayeng Madukara manjing wonten telenging sanggar pelanggatan ingkang wigatos namung kepengin nyadong jawuh timbalanipun Maduka Kanjeng Koko Prabu. Ewa diningga sak mangke dereng wonten wiyos sing pangandika Paduka menggah menapa ta wigatosipun. Dene sampun ngancik sabta ari klungguhan menika Kanjeng Koko Prabu mboten kepareng medal saking sanggar pelanggatan malah tumunten apatrap semedi wonten ing sanggar pelanggatan Koko Prabu. Mugi kepareng wajeng karsawetawis
Jugaranggen Paduka alam pasemedi kepareng ambabarono dhateng ingkang rayipun Arjuna. Kula nedya nganglungaken jangga niringaken Karna Koko Prabu jimat semban kula. Wah. Barep kakangku. Ora beda karo sing dirasake Jlamruk. Ing atase wis sapetara nggonku ngancani karo barep kakangku mabar ana ing sanggar pelanggatan. Ora ana ingkang gumana musik ana ing telenging atiku. Mung enggal aku kepengin nampa dawuh timbalane barep kakangku. Wigatine apa lan karsamu sing kepiye? Dene barep kakangku mapan ana ing telenging sanggar pelanggatan. Yen to pancen ana wigati maragage dawuhna marang kadang-kadangmu kabeh. Nadyan wis keladuk yuswa kaya wis ora iso diitung nganggo wilanganing driji. Yuswane barep kakangku apa dene umurku lan umure Janaka ingkang wis watara lama urip ana ing Madyapada. Iwa dene kasetyaning kadang-kadangmu ora bakal luntur. Mula ingkang dadi gegayuhane barep kakangku bakal disengkuyung dening sakabehing para kadang. Daturi paring pangandikan barep kakangku aja kaya bocah cilik. Kabeh perkara wajibe padha dirembug. Yen ana bab ingkang kudu mbok ngendikake aja mbok simpen ana jroning ati tumrap babarana marang kadangmu Werkudara. Koko Prabu, nadyan ingkang rayipun nakula semanten ugi kula cemadhong dawuh. Inggih Koko Prabu, kula ingkang naipun sadewa cemadhong dawuh. Wonten wigatos menapa dening Paduka Kanjeng Koko Prabu? Kepareng amangsah semedi wonten telenging sanggar pelanggatan menawi kepareng hamba baron ingkang sejati kula ingkang rayipun kembar. Nedya nganglungaken jangga nilangaken Karna. Mastuti sabda tuma Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing ngamarta Koko Prabu Puntadewa. Muga ngayomana marang panjenenganing ingsun kadanging pun Kakang Werkudara. Barep kakangku ana dawuh apa? Arjuna kula wonten maring dawuh. Nah kula sedewa. Iki wonten timbalan Koko Prabu. Inggih Koko Prabu wonten timbalan. Uruhanira ya Dimas. Etungane wong urip ana ing alam padhang mono sejatine mung telu cacahe. Ya kuwi siji lair, loro netepi kewajiban, kaping telune mati. Monggo pitungan nganggo nalar ingkang ganep. Wis mataun-taun Pandhawa nggone urip ana ing alam padhang. Pandhawa wis nglakoni pirang-pirang lelakon ingkang minangka dadi kewajibaning para Pandhawa. Nalika Pandhawa ginarisake urip ana ing alam padhang linairake dening guwa garbaning Kanjeng Ibu. Nalika semana wis tinulis marang kodrate apa ta kewajibaning para Pandhawa dene tinairake ana ing alam padhang. Dene ingkang angka 2 kewajiban ingkang sinangkul dening para Pandhawa sayekti saka pitunganing pun Kakang dina samengko wis tuntas. Wis rampung Yayi. Lire piye barep kakangku paring dawuh ingkang kaya mangkono. Wiwit Pandhawa enom muda padha urip ana ing negara Ngastina. Tansah gina luwentah dening lakon ingkang banget gawe prihatin ingkang padha wuninga. Nanging Pandhawa tetep ruket marang kewajibane linakonan kanthi tewajuh, sabar lan ikhlas. Katemaning Pandhawa entuk negara Ngamarta. Ya negara iki ora liya kejaba saka pambudidayaning sira Dimas Werkudara kelawan Arjuna duk nalika semana babat Wanamarta wekasan entuk triman kanugrahan saka Sang Hyang Bathara Indra wujuding praja ingkang winastan Indraprasta ya negara Ngamarta. Tetaunan pun Kakang nalika semana minangka dadi pengayomaning praja Ngamarta. Pun Kakang minangka dadi makuthaning bangsa Ngamarta. Negara Ngamarta wuwuh dadi praja ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata raharja. Ingkang pungkasane Pandhawa kudu nyabrang getih wis kinudrat marang kodrating Wang Mahanasa.
Pandhawa kudu mungsuh kelawan para Kurawa ingkang satemene kuwi kadang dhewe nglakoni perang gedhe kang winastan Barata Yudha Jaya binangun nadyan para sepuh ngendikake yen to Bratayuda kuwi perang suci. Sapa ingkang ngutang bakal nyaur, sapa ingkang nyilih bakal ngulihake. Ing kono bakal tinandha luwaring punaki sarta luwaring sumpah ing wis diucapake ngantraning Pandhawa lan Kurawa. Dimas nalika semono 18 dina nggonipun Kakang lawan Siadi nglakoni perang Bratayuda. Wisuh getih sedulur ya kuwi kadang-kadangku para sata Kurawa nganti pungkasaning Siadi keduga gawe pepati sarta patining Prabu Duryudana ngastina dadi kukupaning para Pandhawa. Tumrap ingkang padha wuninga, tumrap ingkang padha ngarani Pandhawa minangka utusaning adil ingkang brasta angkara murka, ya angkara murkaning para sata Kurawa. Nanging Yayi Uruhanira tumrapun Kakang apa ingkang disebutake para pinter mau sayekti ora padha kelawan ingkang mapan ana ing penggalihipun Kakang. Dina samengko Puntadewa kaya kebak ing dedosan. Dina samengko uriping Puntadewa kaya nggembol rasa dosa ingkang ora bakal isa ilang selawase urip merga aku mentala nyedani kelawan pepundhenku kabeh. Ya kuwi pepundhenku para sata Kurawa. Yayi dadi wruhanamu ya Werkudara. Kanan ingkang kaya mengkono mau ora isa ndak ilangake selawase urip nganti tekan dina iki rasa dosa mau isih mrawasa ana ing penggalihipun Kakang nganti ngancik para Pandhawa wis entuk sasmitaning Jawata bilih Pandhawa bakal manjing ana ing alam kamukswan nanging kena ngapa isih sangga runggi penggalihipun Kakang nggone bakal manjing alam kamukswan jalaran dedosan ingkang ndak sandang tumrapun Kakang iki wis ora bakal isa diapura dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat Werkudara. Ose, mbarep Kakangku. Werkudara kepiye? Yen petungan cara agal pancen bener apa ingkang ngendikake. Nanging kuwi kudu eling ngendikaning para brahmana, ngendikaning para pinter. Yen to Pandhawa ora nglakoni perang Bratayuda ateges mbarep kakangku aku Janaka lan kembar padha karo nandur angkara murka ingkang bakal nguwasani jagat raya. Monggo ngendikaning para pinter ngandhake yen to kamurkaning para sata Kurawa candalaning Duryudana ora bakal isa ilang yen to ora bareng karo ingkang sinandhangan. Tegese angkara murkaning Kurawa candalaning Duryudana ora bisa ilang yen Kurawa lan Duryudanane isih urip ana ing alam padhang. Barep kakangku, ana ing kene iki kowe kudu pilah. Ana ing kene iki kudu isa mbedakake endi ingkang minangka dadi kewajiban brasta angkara murka lan endi ingkang memateni marang sapepadane ning tanpa dasar. Dimas, petungan nganggo dasar apa wae siadilan pun Kakang tetep luput. Aku tak takon karo kowe, luput karo benere menungsa kuwi sing ngarani sapa? Luput kelawan benering menungsa kuwi sing ngarani rasa. Luput. Salah. Salah yen nang ngendi? Luput karo benering menungsa kuwi sing isa ngarani bener lan lupute kuwi ming sing gawe jagat, ming sing nitahke menungsa. Merga tumrap Werkudara, bener kuwi eneng pirang perkara. Ana 3 perkara, bener awake dhewe, bener bebrayan lan bener tumraping sing gawe jagat. Bener tumrap awake dhewe iki bener tumraping Werkudara ning durung karuan bener tumraping wong liya. Bener tumraping bebrayan. Kuwi saiki owah gingsir, saiki iso ngucap iya, sesuk ora, kosok baline, saiki ora, sesuk iso ngucap iya, tegese isih iso owah gingsir. Wondene bener sejati kuwi bener panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Apa sing ditindakake menungsa yen tumrap Werkudara wiwit biyen apa sing tak lakoni dudu rasaku sing metung nanging tak pasrahke marang sing gawe jagat. Sing tak lakoni iki bener apa luput tak borongake karo sing gawe urip.
yen pancen luput tak tanggunge dosane. Nah yen pancen bener kabeh tak pasrahke marang sing gawe jagat. Monggo miturut pitungane Werkudara, apa sing mbok ucapake mau bener tumrap awakmu dhewe, nanging ora bener tumraping bebrayan lan ora bener tumraping sing gawe jagat. Lire piye Dimas iso matur kaya mengkono? Merga kowe nggunakake rasamu rumangsa dosa. Merga kowe karo aku mateni para Kurawa ning durung karuan sing mbok rasake kuwi bener tumraping sing gawe jagat. Apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi dosa? Apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi bener? Kabeh dipasrahke karo sing gawe jagat. Mula aja sok rumangsa dadi ponakane sing gawe urip. Aja rumangsa dadi prunane sing gawe jagat. Yen tumindak ngene luput, yen tumindak kaya ngono luput, yen kowe patrape kaya ngene salah, yen patrape kaya ngene kowe dosa. Sesuk kowe nek mati cemplung neraka, anggepe sing ngucap kaya ngono ki ponakane sing gawe urip. Iya Dimas. Mula Kang Sangga kuwi barep ora usah dadak di perwasa rasamu. Aja mbok penggalih, aja mbok petung. Kabeh sing dilakoni jroning Bratayuda kuwi pancen wis ginaris dening panguwasaning Gusti. Pandhawa mengkari nindakake. Pandhawa mengkari nglakoni. Kowe iso nyebut wong urip ki telung perangan, lair netepi kewajiban lan mati. Kewajibaning Pandhawa mbasta angkara murka, mongko angkara murka nalika semono disandhang dening para Kurawa, tegese apa sing ditin dawuhke dening sing gawe jagat. Kowe karo aku minangka titah wis nindakake perkara bener karo luput, pasrahke karo sing gawe urip. Ngono Yayi? Ya. Lan saya aku tak nyuwun prisa. Apa sebabe kok mbarep mapan ning sanggar pelanggatan? Monggo patrap semedi. Dimas, ngerti yo. Sejatinipun Kakang wis antuk sasmitaning dewa. Yayi, kaya aturingipun Kakang ingkang sekawit, satemene kewajibaning Pandhawa wis paripurna. Pandhawa wis nglakoni perang Bratayuda. Pandhawa wis nurunake ngestina marang putu Prabu Parikesit lan putu-putu Pandhawa sakliyane ingkang padha mukti ana ing negara Ngastina. Nalika semono jroning pun Kakang nglakoni sarinarite sesemek ron raja mala bebantal buta sarimbak. Dimas, pun Kakang nyumpena lamun to kadang-kadangku papat cacahe Yayi Werkudara, Janaka, Nakula Sedewa. Nalika semono katon padha nitih kreta tinarik turangga 100, mongko kreta mau mawa cahya. Yayi, sira lan kadangku Arjuna tu apa dene Nakula Sedewa bareng tak wis padhakake kreta mau ngambah Dirgantara tumuli ilang tak wis padhakake. Nanging Yayi, sawise siadi katon ilang saka paningaling pun Kakang, lah kok dadi pun Kakang kaya dene wong bingung. Kaya dene wong bingleng kenganglangan ora weruh kiblat. Apa ya bakale beda kamukswaning kadangku catur kelawan pun Kakang ingkang bakal nakonan iki Dimas. Dimas kadangipun Kakang Harya Werkudara. Mula Kang Sangga kuwi tumulipun Kakang Mahasingasamun ingkang wigati nyadong marang palimarmaning Gusti. Nyadong keteranganing Wang Mahanasa munggo kepiye lakuning para Pandhawa. Apa ya pancen Puntadewa kudu beda lakuning kelawan kadangku papat? Apa kadangku papat ingkang ora padha lakune karo Puntadewa? Nanging tumrapun Kakang upama ta kaya mengkono ingkang dumadi pun Kakang mung bisa pasrah marang jidaring pasti, pasrah marang kodrating Wang Mahanasa. Kadangku Yayi Werkudara. Barep kakangku apa? Kasunyatan Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan. Mongko miturut saka penemuning pun Kakang ora ana nayaka punggawa ingkang padha wuninga. Pandhawa nggone mapan ning sanggar pelanggatan. Lah kok dadi iki ora ngerti sangkan parane ana sawijining brahmana. Mongko wujuding raseksa Dimas. Apa iki sumitraning Siadi? Wah. Sajae ora sebaine. Ing atase Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan teka dheweke iso mlebu jroning sanggar pelanggatan. Barep kakangku,
Apa pancen iki utusaning dewa? Apa pancen iki utusaning Jawata ingkang wigati methuk marang para Pandhawa marangake Dimbalana? Dimas ndaturing lenggah ingkang sekeca. Ya, kaya wis ora kurang kepenak praptaku. Kula nuwun sewu Penemban. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Brahmana saking pundi? Sinten peparapipun Penemban? Lho namit pasang Kalimantabit tinebina ing lodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Menawi paduka dangu dhateng jasad kula menika pandhita saking pertapan pamengkang jagat. Pandhita saking pertapan pamengkang jagat. Nggih, kasinggihan mekaten. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika Begawan Bragalba utawa Bragalba. Sang Tapa Begawan Bragalba. Nggih, kasinggihan mekaten. Menawi urut-urutanipun kula piyambak boten mangertos, awit cures kabes turun tegesipun kelangan lacak. Nanging miturut ujaripun para sepuh, kula menika tasih wonten sambung darah kaliyan pepundhen kula, eyang-eyang kula para Sata Kurawa. Inggih. Nanging ewa semanten sareng kula tangleti kula menika wayahipun sinten, kula menika buyutipun sinten. Saking para Sata Kurawa dereng saged wonten ingkang mestani. Merga kathahing para Sata Kurawa ingkang kacarita cacahipun nalika semanten 100 langkung. Duka kula menika menapa buyutipun Raden Dursasana kula boten mangertos. Duka menapa kula menika buyutipun Raden Citraksi. Kula iki boten mangertos. Namung kula menika tasih wonten sambung darah kaliyan para Kurawa. Mekaten. Nggih. Menawi mekaten menawi paduka Sang Penemban paring dawuh mekaten tegesipun tasih wonten sambung darah kaliyan para Pandhawa. Lakar kaleresan mekaten mila kedarang-darang kula menika saking pertapan pamengkang jagat ingkang wigatos kula menika badhe kepanggih kaliyan pepundhen kula para Pandhawa. Inggih menika para Pandhawa Penemban kula pun Darma Kusuma Werkudara Arjuna miwah kembar. Alah dalah. Wah, mraingaten lega raosing manah kula. Leganing manah kula menika krana kula saged pinanggih kanan para Pandhawa. Dene dungkap angka kalih. Anggen kula lega menika kala wau ugi kula saged badhe ngaturaken menapa ta wigatosipun dene kula sowan. Kula badhe ngaturaken sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi. Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi nalika kula mangsa semedi wonten ing sanggar pelanggatan pertapan ing pamengkang jagat. Nalika semanten kula nampi wisiking Jawata. Wisik kala wau kula kedah saged ngadhep para Pandhawa. Ing sepisan ngadhepipun ing abdipun Bragalba menika boten sanes namung badhe nanjihaken wonten ing madyaning perang Bratayuda nalika semanten menapa kepara saestu para Sata Kurawa menika ludes keles tanpa sisa sedaya pejah kaprawasa dening para Pandhawa. Inggih Penemban, upamiya kula kadak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula boten badhe swala. Kula pasrahaken jiwa raga kula menawi Penemban Bragalba badhe ngudi tuwuh males lara wirang sedanipun eyang-eyang para Sata Kurawa. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Namung mugi antatus ing kawuningan. Sinuwun. Karana sabdanipun Jawata ingkang sampun kula tampi bilih nuwun sewu. Para Pandhawa sakmangke sampun nyaketi dinten kamuksuwan. Tegesipun para Pandhawa sakmangke sampun nyaketi anggenipun sowan dhateng panguwasaning Dat Kamurwengkat ewa semanten kula kedah sowan dhateng saipun Prabu Puntadewa. Menika namung badhe nglairaken dhateng menapa sampun kula tampi sasmitaning Jawata menika kala wau. Kalepatanipun Pandhawa ingkang sampun tumpuk matimbun-timbun. Kalepatanipun para Pandhawa ingkang sampun boten saged dipun apunten dening panguwasaning para Jawata. Inggih menika anggenipun paduka wengis. Inggih menika anggen paduka mentala damel pejahipun para Sata Kurawa. Sakmangke kula ingkang pinasrahan
supados anebus dhateng sedaya dedusanipun Sang Prabu Puntadewa, Raden Werkudara lan Raden Janaka sakadang kadheyan. Mila saderengipun paduka Gusti kula sanata menika manjing wonten ing alam Kamukswan. Sowan dhateng pangawanipun Gusti ngibaratipun tiyang utang menika kedah nyaur langkur miyin. Mongko utangipun Prabu Puntadewa sakadang kadheyan menika sak gunung ngibaratipun. Kalepatanipun sampun boten saged dipun apunten. Krana panjenengan sampun mentala damel sedanipun para Sata Kurawa, malah kacariyos sedanipun pepundhen-pepundhen kula Sata Kurawa menika boten wonten ingkang seda limrah menungso. Sedaya dipun poteng-poteng dening para Pandhawa. Sedaya dipun pejah, dipun sempal-sempal dening Raden Werkudara. Mila tumunten Jawata paring dawuh kaliyan pun Pragalba. Sepados samangke kula sowan wonten negari Ngamarta mapan wonten ing sanggar pelanggatan ingkang wiganti dinten sakmangke kula badhe nglampahaken menapa ingkang dados dawuhipun para dewa. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Raden Werkudara, Raden Janaka, nakula sadewa saderengipun panjenengan mapan wonten ing alam Kamukswan kedah nglampahi kados menapa ing linampan dening para Sata Kurawa. Panjenengan kedah kula pilara. Panjenengan kedah kula nampi dedosan, nampi ganjaran saking Bragalba supados sakmangke lunas saking paduka nggadahi upayutang wonten ing alam Padang saengga saged padhang tindak paduka wonten ing alam Padang sinuwun. Bragalba wonten dawuh tepungke yen kowe durung ngerti karo aku klebu eyangmu ya kuwi Werkudara. Ingkang nalika semono dadi senopati ning jroning Bratayuda Jaya Binangun. Lan ngertiya yen kowe nglumputake barep kakangku iki kleru. Lho, lepatipun wonten pundi? Barep kakangku pisan wae ora nate melu perang Bratayuda. Wondene ingkang lakoni dadi senopati sing tanganku wisa gedhihe Kurawa ya mung tangane Werkudara. Kelawan tangane Janaka. Kaya aja pisan-pisan nglumputke barep kakangku upama kowe kepengin nyaurke utange barep kakangku lan sak kadang kadheyan sing kudu nampa Werkudara, sing kudu nampa utange ora saut disaurke utangku Werkudara. Mapan menika ingkang kula kajengaken, mapan menika ingkang kula kersakaken. Mila sowan kula sampun Sang Prabu Puntadewa menika mboten kok mligi kula kepengin badhe maringi ganjaran dhateng Sang Nata Prabu Darma Kusuma menika mboten. Namung ingkang kula ajab menika Raden Werkudara lan Raden Janaka ingkang saknyatanipun sampun damel pejahipun para Sata Kurawa. Menawi jengandika Raden boten nyaur piutangipun nalika sugeng wonten ing alam Padang badhe keseluruh margi ingkang kleru anggenipun badhe anjog wonten ing kasuwargan rasa kakian gunung tanpa guna. Ingkang kudune Werkudara wis ngampah marang saliring hardaning nepsu merga nggonku bakal golek kamukswan sejati. Nanging gandengene menungsa sing wujudane kaya dapurmu. Yen pancen bar netangi marang kasenopatine Werkudara ora ning kene papanipun neter katigdayan. Ayo gage yen kowe pengen miloro karo Werkudara, aku pilaranen ana ning sanggar pelanggatan. Metu njaba aku bakal ngukur sepira kekuatanmu. Wah, adal. Kula trimenjal menawi kula tenggo wonten madhaing alun-alun Raden. Ayo metu dhisik monggo tak tututi regane ati. Wah. Ora guna nggonipun Kakang lawan Siadi bakal nggayuh kamukswan. Mongko nyatane wong kepengin mbayuh mati ingkang sampurna kudu bisa ngipatake blendenging hawa nepsu. Nanging kena ngapa Siadi isih katarungku marang hawa nepsu ketitik. Siadi isih gampang duka ngladeni marang Bragalba. Aku tak takon karo kowe mula Gage Wangsulana. Iya Dimas. Wong kang bakal nggayuh kanugrahan kuwi ora bakal luput kalawan ingkang winastan pacoban. Monggo kanugrahaning Pandhawa bakal entuk dalan nggone manjing ana ing pati ingkang sampurna, manjing ana ing kamukswan. Mula tekane Bragalba iki tak anggep minangka dadi pacoban.
wong sing iso nglakoni pacoban kanthi tuntas lan rampung bakal cepak kanugrahane. Nah yen to wong kang ora iso nampa pacoban kanthi ikhlas, tegese kanugrahane bakal luncat. Barep kakangku mestine wis ngerti marambah makaping-kaping. Pandhawa entuk pacoban, tundhone entuk kanugrahan. Semono uga Pandhawa gayuh kanugrahan mesti ora luput kelawan ingkang winastan pacoban. Monggo pacoban mawadat sabene luwih abot tinimbang kanugrahane. Iya Dimas. Sabanjure piye? Kowe ora usah melu-melu. Upama nandang dosa tak sandange. Ning iki ingkang pungkasan. Nggonku bakal ngatokake marang hawa nepsuku marang Bragalba. Yen pancen Bragalba kae kena dikandhani. Ndak kone bali marang pertapan pamengkang jagat. Nah yen pancen berguguk ora gelem dikandhani. Nuwun sewu yen to pisan iki aku kudu ngetokake marang hawa nepsune Werkudara. Iya Dimas. Nanging tak jaluk aja gawe pepati. Wah, gumantung. Gumantung piye Yayi? Gumantung Bragalba. Yen pancen mutawatiri lan bakal gawe kasengsaraning Pandhawa, wajib tak singkirake. Monggo dheweke ngaku mbuh turase sapa ning isih ngaku ana sambung getih karo Kurawa. Tegese kuwi kecipratan angkara murkane gerangane. Mula ora pantes urip ana ing alam padang, wajibe dipateni. Yen nganti Siadi mateni marang Bragalba, tegese bakal reget. Saliraning Siadi bakal nampa dosa. Wis tak kandhake ngarep dosa karo ora iku ora tak pasrahke mbarep. Dosa karo ora apa sing tak tindake. Ora tak pasrahke marang awakku lan ora tak kon ngarani wong liya. Ning tak pasrahke marang sing gawe jagat. Yen pancen patine Bragalba iki saya ngentheng-enthengi nggonku manjing alam kamungsuhan. Yen perlu malah tak sengkake aja nganti kesuwen urip ning alam padang. Nanging yen to patine Bragalba kuwi nandang dosa sing kudu tak sandang, ya wis tak lakonane. Hala becik bener luput aku sing gelem nyandang, aja nganti ngembet karo dulur-dulurku kabeh. Iya Yayi, pun Kakang mungkari manut. Mungkari manut dadak kokean omongan. Wah. Yen Guneman aja ngejak Guneman karo aku mengko ndak kewirangan. Iya Dimas. Pun Kakang ngerti nadyan Siadi kuwi agal gruwal-gruwal. Nanging lamun to akeh kang padha mestani. Werkudara luwih pinter tinimbangane Puntadewa. Ora perkara nggon luwih pinter. Wong pinter karah karo wong ketrima. Yen aku mbok anggap pinter, kowe iki wong sing ketrima. Iya Dimas, ya akeh wong pinter ning kurang ketrima. Ning akeh wong bodho sing ketrima uripe. Wong pinter nganti direwangi meres keringet, angel gone sugih. Ning akeh wong bodho mergo ketrima, mung nyambut gawe sithik ketrima uripe dadi wong sugih kuwi pirang-pirang. Mula aja meri, kabeh wis dipesthekke karo sing gawe jagat. Dimas Werkudara pancen bener kaya mengkono. Arjuna kula wonten maring adhawu. Mangsa boronge wangi-wangna kadang panenggak niki staken dawuh. Kembar kula wonten timbalan. Budhalna kang padha sebengsun kundur kedaton. Kula nonton paramadal pasilan niki. Kula nonton pandher pasilan kok Prabu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, wonten dawuh. Bilung dawuh, Bos. Pripun pun ketemu Pandhawa menapa derek? Nalika semana aku njujung ning Datulaya. Ning Kraton Ngamarta katon sepi sepen. Tumuli aku njujung ana ing sanggar pelanggatan merga saka mata batinku aku weruh Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan. Tanpa taliwara aku mlebu jroning sanggar pelanggatanku. Napa Pandhawa lenggah ten sanggar pelangggatan? Yo, pancen bener mengkono. Mergo aku ngerti ento Pandhawa wis entuk sasmitaning Jawata bakal manjing alam kamungsuhan. Tegese wis bakal entek tulising para Pandhawa. Mula aja nganti aku kepancal lakuning para Pandhawa. Aku tekan negara Ngamarta Pandhawa wis padha muksa. Tegese muspra tanpa guna duwe gegayuhan bakal ngudi tuwa males lara wirang. Nggih. Lah lajeng napa sampeyan pun matur kaliyan Sinuhun Prabu Darmakusuma? Wis Purwomadewusana wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darmakusuma. Lan niyating Bragalba wis tak kandhakake marang Ratu Ngamarta.
wangsulanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Sing wangsulan dudu Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Ning sing wangsulan adine lanang ya kuwi Raden Werkudara. Lah rak tenan ta. Aku wis krasa aku ora mungkin Prabu Darma Kusuma nanggapi ngendikaning Prabu anu Begawan Bragalba. Ning sing nanggapi mesti adi-adine. Raden Werkudara sinuwun. Ya, Raden Werkudara. Malah nalika semana Raden Werkudara paring dawuh karo aku yen pancen arepmu dituwuh Malsana Wirang. Merga aku kuwi jarene turun Kurawa, ning turun saka sapa aku dhewe ora ngerti. Nggih. Werkudara ngucap kowe cendhenge Kurawa mesti kecipratan watak Angkara Buti Candala. Mula kowe kudu kok tak sirnakake saka lumahing bumi kreping langit. Wah, lah kemropok atiku. Rumangsa digegasah penggaling Begawan Bragalba. Tumuli Werkudara tak tantang metu jaba. Dina iki aku ngenteni Werkudara. Aku ngenteni Janaka sing jarene dadi singa singaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun. Kondange pendak Werkudara maju ning pabaratan Bratayuda Jaya Binangun, Gok. 80.000 prajurit cilik-cilik digiles nganggo gada rujak polo. Pendak-pendak Janaka nguncalake pusakane ana ing antariksa udyan panah pabaratan. Critane wong-wong sing padha crita dok nalika semana akeh prajurit iki blasah kaya babatan pacing. Mula niatku pengen nyoba karo Werkudara karo Janaka. Piye, Lung? Modar tenan. Sing modar? Kuwi ngarepmu kuwi. Lho kok iso? Sing jeneng kasektene Werkudara karo Janaka kuwi wis terbukti ya, Gok. Perang Bratayuda Jaya Binangun ki perange wong ampuh-ampuh, perange wong digdaya-digdaya. Heeh. Kurang digdaya apa Sang Matmasi Wara Bisma? Ayo. Kurang sekti apa Prabu Karna Basusena? Kurang pinter apa Begawan Durna? Kurang atos apa Prabu Salya? Kabeh mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Mungsuh Werkudara karo Janaka karo para Pandhawa liyane. Nuwun sewu lho, Gok. Aku iki ratu lagi tingil-tingile kok wis glelenge ora jamak. Mengko aku iki nek tingil-tingil tak slenthik kok mesti Dapure ora. Soale ora nggone. Ora waktunya. Ah iya. Ngono ya. Kandhanana, Gok. Nuwun sewu. Dados sampeyan teng mriki niki nenggo Raden Werkudara. Pancen kepara nyata. Kosik kok sajae praupanmu kaya ora percaya karo aku. Mboten kok perkara mboten percaya. Ning rai kula niku sumelang. Lho. Sumelang sebabe apa? Niki mangke nek sampeyan nekat mungsuh Raden Werkudara, kula niku kalau bilung kangelan golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Ngusung sampeyan niku. Wong ora wurung sampeyan niku mesti sirna mergalayu merga saka Raden Werkudara. Nek nganti Raden Werkudara niku mengke duka tenan nganti nggawa gada rujak polo. Wah, nyemelangi. Niku gadane mboten kok gada lumrah kaya gadane wong-wong niku. Ning gadane niku nek dideke iso ngiyupi sawah 80 hektar. Loh. Kuwi gada apa? Lho nyata niku ora mboten apa-apa. Asli kula mboten goro. Niku nek diglundungke 80.000 prajurit cilik-cilik mati. Niku wis kondang teng Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu mbuh enten sambeting napa sampeyan karo Raden Dursasana swargi ning sing paling mengerikan wonten ing Bratayuda nalika patine Raden Dursasana ajeng mlumpat kali ceng-ceng goleng jambak rambuté karo Raden Werkudara. Ning secara alus Dursasana niku dijegal karo Tarka lan Sarka. Niku tukang satang prau biyen dipateni Kurawa nggo tabuk tawuring aprang. Ora trima sukmane malsukum Raden Dursasana ajeng mlumpat kali jegal karo Sarka kali Tarka niku. Gletak toponge uwal rambut kumrembyah jambak karo Raden Werkudara cek diseret. Dursasana niku bengok-bengok ora karo-karuan iki. Tulung! Kakang Prabu kula nyuwun pitulungan. Lagi bengok-bengok tenan ku jangkeme jejeg nganggo sikil Raden Werkudara. Cerat.
nggon cangkem sembret tekan kuping. Niku cangkeme Raden Dursasana. Candhak sirahe didengkek munggah nggon kala menjing niku diblerek nganggo kuku Pancanaka gedhek. Kaya mbuka jaket niku lho. Pletre ngoten niku. Buka jaket kok pletre ora. Niku jeroane ketok klokop kulite. Terus nggon niki otot gulu niku sudhen kuku Pancanaka bles. Gethihe mancur diombe karo Raden Werkudara. Merga wis dadi sumpahe. Diombe. Bareng niku terus tangane sempal, sikile sempal, wis ora wujud menungsa. Apa iya? Kula niku crita mang percaya wong lho niku crita napa ngono. Iki cangkemmu aja mecucu-mecucu, Gak. Kae kire cengengesan ki ndelok cangkemmu. Ora kok ngrungokke crita ki ora. Oh sing jeneng wong mayang ki karaktere kudu kecekel. Nek togok cangkeme mecucu iki ya cangkeme dalange kudu melu mecucu. Ya ora banget-banget. Lah iya. Niku durung patine Patih Ngastina. Nggih menika Patih Udawa. Sengkuni. Kleru ya. Patih Sengkuni niku maune ngece-eceni kok. Kaya ora iso mati. Mergo awake keborean lenga minyak angin. Lenga tala. Ngoten. Werkudara pun bingung kok Sengkuni ditendang ora apa-apa, disuduk kuku Pancanaka ora apa-apa. Terus takon Sinuwun Ndarawati. Sing ora keborean wonten mapan wonten ing Wadidang. Wadidang yo apa? Medi Cantaka. Medi Cantaka yo apa? Silet. Karang cah saiki iki nek dine basa ngono malah radong ya lho radong. Dadi kudu dicethakke. Sogok silite. Bles ngaku Pancanaka diblerek munggah. Oh ngono ya. Iki kok bintang tamune telat ya iki. Ayo wis ben ora apa-apa kok ya. Iku gek artis Indosiar. Kudu. Ngoten niku. Lha dhewe nggih gumun Raden Werkudara niku ya sepriki ya sehat-sehat. Prabu Karna niku mungsuh Raden Janaka niku pabaratan niku tintrim. Ora ana wong sing wani perang, kabeh ndelok perange Prabu Karna karo Raden Janaka. Adu panah. Saben Prabu Karna nguncalke panah, tugel karo Raden Janaka panahe. Yes. Wah niku kula seneng banget rame banget niku. Sae kok ora ana sing nanggap. Ah iya. Karo Bagong takon bapa. Karo Bagong gugat. Ah iya. Lakon apik-apik kok ora tau dijaluki. Lah iya. Lah bareng Prabu Raden Janaka musti Kyai Pasopati panah sing wujude pucuking bedore wulan tumanggal dipaske janggane Prabu Karna monggo niku kakangne dhewe. Jedhet. Prabu Karna kena gulune ties niku mboten tugel gulune ning pedhot. Lah iya. Ha ta Kang biasa menawa. Ha iya. Saka buantere Pasopati wet ngono kuwi gulu iki ketok ora tatu ning tugel. Ah bareng Prabu Karna ndeprok jlek gulune glinding. Mati. Wah pokoke Bratayuda niku werna-werna. Asline critane apik-apik. Ngoten. Ya ming rada larang. Ha iya. Mergo ya rekoso tenan wong perang terus to, Gek. Ha iya. Nek sampeyan ajeng nantang karo Raden Werkudara nek kena kula imutke Mang Jabel. Mboten sah. Mengke bangane enten napa-napa kula malah sing nyemelangi. Kula sing rekoso dadak ngotong-ngotong mayit pendhita. Mayit pendhita dengkul mlocot. Apa mbak aku kalah? Mboten perkara sampeyan kalah.
Yen ditanding karo Raden Werkudara kula kinten dereng sampun putega, aja ngiyas karo aku, aja ngempukke banyu ngatuske. Aja ngatuske banyu ngempukke watu. Tontonen Bragalba kalah karo Janaka karo Werkudara. Trima kukut jagatku. Wah, lah tak amini tenan. Nek sampean wani ngucap kaya ngoten nggih ngatos-atos tenan. Ngatos-atos tenan. Pethoke Werkudara. Nggih, ngatos-atos iya. Satriya klemak-klemek midak kapuk ora pendek sawa. Kadangi taruna Raden Werkudara. Aku Raden Janaka. Wah, Raden Janaka. Jebul Werkudara ki wong jiling getih wedi mati. Buktine nantang karo aku sing maju ora dheweke, nanging adine sing diajak ning pabaratan. Ora perkara Kakang Mas kuwi jiring getih wedi mati. Nanging iman-iman astaning Kakang Mas yen nganti kergetan getihe pandhita ingkang kaya kowe Bragalba. Babu arah apa? Wektu dina iki wis dadi titimah yaning mangsa kala nggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang. Sedaning ayangku Palasata Kurawa dasare aku entuk dawuh para Jawata kinen matrapi paukuman lan para Pandhawa. Mula nek kowe bangga bakal tak rampungi nek budi balak sembadani. Mara cobanan Janaka. Kowe iso ngalahke Janaka keduga, kowe bakal matrapi pidana kan para Pandhawa. Wah, saut dadi kelawar kene mangreganing patimu Bragalba. Gustimu gleleng ngantem Janaka dies. Janaka ngletak candha awake banting ning lemah bres. Lena pangendane Ratu Gustimu maju antil nggon rai tiel. Jambak rambuté geret antil meneh tiel. Ketemu meneh. Ha iya. Terus Candra Janaka diantem diek ngonten niku wis ora krasa wisan sing kedua iki. Nek lakon iki sing kedua wis ora krasa kok. Ha iya.
gedhu ae wis ora pati krasa. Ora pati krasa, mula suwe. Ha iya. Mantem dias-dias saut karo Raden Janaka diantem pisan nggon rai tuwes ngono kuwi. Suarane mak klothak. Sonjeng kelang. Mati. Genah. Mbok ya wis pendem apa ya? Aja. Burung karuan nek mati kok mbok ya dielingke. Mah aku nek ngono kolang-kaling gok. Lah iya lah piye Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung anget. Monggo Gusti kula aturi emut. Eling emut-emut Gusti. Kula aturi emut panjenengan menika Narendra sumbare utawa panjenengan Brahmana sumbare petacia-cia kok ming diantem pisan karo Raden Janaka kok glethani terus arep menang ya apa li arep menang gen pundi kula tak takon. Tiba kantep bayu atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satriya Wiratantama. Wah. Lho. Kok sing dicekel sirahku. Ya sembuh. Gok nun. Janaka tangane dian. Ngantem sirahku kok jengkelang uga. Lah nggih mulane kula ora wis matur to. Ampun sembrono karo Raden Janaka. Nek pun gelem nesu nggih ngonten nika. Wah edan. Wah gugu karepe dhewe. Pripun? Sampeyan ajeng maju malih. Gok, aku duwe pusaka. Pusakane napa? Siung Pengapit. Siung Pengapit yo. Janaka tak tamani siung pengapit ora nggletak aja tuntang Begawan Bragalpa. Oh. Duwe siung kok lho. Wah, lampuh. Janaka tak cokot mati. Merga siung. Merga siung. Nek Janaka mati, kakange ora trima Werkudara maju, tak cokot bapak pisan mati. Mesti mati. Mesti mati. Nek Werkudara mati adine kembar ora trima nek kula maju tak cokot mati. Mesti mati. Mesti mati. Sedewa maju tak cokot mati. Puntadewa maju tak cokot mati. Nek ana prajurit Ngamarta tak cokot mati. Nek ana prajurit sing maju tak cokot mati. Nek ana telek tak cok ora. Telek barang kok nyokot ora. Apa-apa karo dicokoti lho. Ah, sing mau dicokot durung bayar kok iki arep nyokot meneh. Kaya sak kepenake dhewe. Mikira. Tamanane siung mapit nggih ngatos-atos ino. Yo. Wah, edan. Gene Kang Mas nembe sepisan menika kula rumaos kewirangan ing atasipun namung mengsah pandhita namipun Begawan Bragalpa kemawon kula kenging dipun cokot jangga kula dipun getak tumuli kula kuntal dawah tebih Kakang Mas menapa sampun telas kegiatanipun Arjuna menapa sampun boten gadah daya piandel teka mayar sanget kula kawan kelan pun pendhita namipun Kul Pragalpa menika Kakang Mas. Wah, minggir. Wonten dawuh semingkir. Inggih. Kula sumanggaken dhateng jengandika Kakang Mas. Mangsa burung anggenipun badhe mejahi dhateng pun Bragalpa menika. Amer ngalahke karo adhiku Madukara. Wah, Bragalpa nyedhau kene. Uncali tungkak raimu ora pecah. Aja dundang Werkudara.
Kaget aku. Waduh meh copot jantungku. Wah, bragal. Wah, sowe Warakudara. Lho, lah kok tak matke saya gedhe. Ayo, aja ngalahke karo adhiku. Kakangne wae sirnakno. Piye? Kakangne wae sirnakno. Wah, aja pamer kowe keparat. Nadyan kowe gedhe aku ora bakal wedi karo kowe. Mudi tuwa lara wirang para Kurawa kowe bakal tekaning pati. Wah, cangkeme kuwi. Oh. Jagat ya mate. Wah. Kok nun. Piye kok? Mboten ngerti sangan paraning bilae ora melu apa-apa kok Sanjambaya. Sanjambaya piye? Raden Werkudara teka sampean diguajul bres. Kula tiba brek tendhuang bres. Lah milung modar. Mati piye? Oh genah mati bocah semonten tendang Werkudara kok. Lho, apa ya ditendang? Oh lah, sing ngadutke sampean tendangi kabeh. Werkudara niku nek nesu wonten nika. Pun to, nyemelangi nek nesu. Lho aku bilung isih urip iki. Modar ora kowe. Aku ming cecak ijo kana pokse ya. Kal. Pripun, Bos? Ah, sel. Sel. Musuh Werkudara ora entuk papan gunake siung pengapit. Yo.